Kalian semua diawasi Polsek Singosari. Oleh joget, ga oleh tawuran. Operator, ojo banter-banter sapi. Ga ono sing wani ndelok ning arepe sap. Heran aku lek Rizwan sing main. Kon nyuruh dhewe lo ya. Tapi lek ndelok ning arepe sape Rizwan sang wo napasi dhisik. Soale Rizwanda ini kudu son produk sing mari betel terus delik. Salam voice note kanggo sing paham ae yo. Tepuk tangan untuk Rizwanda. Alah. Riz. Kurang bener. Wei, amplop ning Rizwanda. Wis buyare buyar. Amplop ning Rizwanda. Man. Yeah. Nah, aku sing ngongkon. Tepuk tangan untuk Rizwanda. Lu alah mek 500. Aplos e Rizwanda. Kaono kan. Wis buyar iki. Intine harus jaga keamanan ojo sampe tawur. Iya, wan menis si ono wak jaban yo. Oh, besok dancer. Jakte juga saya ucapkan terima kasih kepada seluruh youtuber. Terima kasih wis teko. Ambe BMS audio matur suwun. Dewa dikasa. Oh, jebol, jebol mar dari mal. Aku nawasin ya. Pilih lanjut wara. Lanjut. Aplosnya ke Rizwanda. Cekok Banyuwangi torok. Los, ayo joget. Thank you.
Oh,
sentimen.